Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Ing kawruh Jawa kuno, jagat gedhe kuwi muter gilir gumanti kaya cakra manggilingan. Semono uga sejarah. Apa sing biyen nate kedadean iso kedadean ing jaman saiki. Lan apa sing kedadean saiki iso kedadean maneh ing jaman besok. Ya iki lumrah merga sing nglakoni isih padha. Jenenge menungso, spesies Homo sapiens sing fisik lan mentale wujude ya iku-iku wae, pakulinane ya kurang luwih padha. Mula sapa wonge sing iso njupuk hikmah saka sejarah bakal iso duwe ilmu kanggo ngadepi urip sak banjure. Lan bangsa sing gedhe yaiku bangsa sing ora nglalekake sejarah. Ing jaman biyen, tepake ing jaman peralihan antarane kerajaan Singosari lan Majapahit, awake dhewe iso nemoni tokoh sing jenenge Arya Wiraraja. Ana peperang sumber sing nyebutake yen Arya Wiraraja iki asale saka Bali, turunane Empu Barada. Ana sing nyebutake asale saka Madura, lan uga ana sing nyebutake yen asale saka Jawa. Ya jenenge tokoh sing apik biasane ancen ya diakoni karo wong-wong ing tlatah sing tau ditekani. Beda karo nek wong sing ra apik. Tlatah sing tau suwe ditekani Arya Wiraraja yaiku Madura. Lan pungkasane tilar donya ing Jawa utawa ning Lumajang. Ing tlatah Tapal Kuda, Jawa Timur, awake dhewe bakal akeh ngonangi wong-wong Madura swasta utawa Madura keturunan sing sakliyane nganggo basa Madura uga nganggo basa Pandalungan. Kancaku sing ning kono biasane nguasani basa Madura lan uga basa Jawa. Daerah Tapal Kuda kuwi nyakup 7 kabupaten kayata Banyuwangi, Bondowoso, Jember, Lumajang, Pasuruan, Situbondo lan Probolinggo. Tlatah-tlatah sing tak sebutake kuwi ing jaman biyen diarani Brangwetan lan banjur Blambangan. Piye kiprahe Arya Wiraraja ing sejarah ngadege kerajaan Majapahit? Monggo disimak video iki nganti pungkasan ben wawasane awake dhewe tambah jembar. Arya Wiraraja utawa Banyak Wide utawa Menak Koncar kuwi minangka tokoh penting ing sejarah kerajaan Singosari lan Majapahit. Periode gesange kira-kira udakara ing taun 1232 nganti 1300 Masehi. Ing jaman Singosari sing dununge nalika kuwi ana ing Daha utawa Kediri, panjenengane dikenal minangka penasihat negara ing kerajaan Singosari. Lan uga minangka dulur misane Kertanegara, Raja Singosari pungkasan sadurunge dikudeta Jayakatuwang. Ing kraton Singosari, Arya Wiraraja duwe jabatan Demung Nayapati, sawijining pangkat sing dhuwur ing negara sing panggonane cedhak karo raja. Arya Wiraraja njabat pangkat iki nalika jaman Prabu Wisnuwardana. Dadi pangkat iki ndadekake panjenengane duwe pengalaman ing babagan ngurus negara. Nanging sakwise Prabu Wisnuwardana mangkat lan diganti dening putrane kang aran Kertanegara, Arya Wiraraja dinohaken utawa diadohna saka pusat pamrentahan Singosari lan ditugasna menyang Madura, ya kuwi ing Song Menep utawa nek saiki diarani Sumenep. Ing tanggal 31 Oktober 1269. Jabatane nek saiki ya padha karo gubernur lan kebijakane dadi mung iso ing tlatah regional tok, ora iso menehi urun rembug maneh babagan hukum kanthi lehomba ing negara Singosari. Miturut peperang interpretasi sejarawan, ana peperang sebab kenapa Arya Wiraraja ditugasake ing Madura. Ana sing duwe pinemu merga masalah bebedan agama, lan ana sing duwe pinemu merga Arya Wiraraja ora manut karo kaputusane Prabu Kertanegara. Kanggo informasi, Prabu Kertanegara kuwi minangka raja sing anut paham Bhairawa Tantra. Nek miturutku dhewe, kenapa Arya Wiraraja diadohke saka pusat kekuasaan? Ya merga dheweke duwe potensi sing gedhe kanggo nyaingi posisine Kertanegara. Iso saka trah utawa saka kawruh sing wis diduweni babagan hukum lan politik. Arya Wiraraja ancen pinter. Wis dadi takdire Kertanegara, dekne pungkasane mati ing tangane Jayakatuwang nalika nglakoni Pancamakara Puja utawa ritual medeni ing kapercayan Bhairawa Tantra. Kratone kocar kacir lan para punggawane Kertanegara sing isih urip padha mlayu nyelametake awake dhewe.
Salah sijine ya kuwi Raden Wijaya, mantune Kertanegara. Sakwise nyelametake awak ing tlatah Batu, Malang, Raden Wijaya banjur lunga menyang Madura kanggo ndelik saka kejarane tentara Jayakatuwang lan kanggo nemoni Arya Wiraraja sing uga sing duwe trah Singosari. Dadi Arya Wiraraja sing diparani. Sakwise ketemu Arya Wiraraja, Adipati Sumenep kuwi, Arya Wiraraja kuwi banjur maringi suwaka politik marang Raden Wijaya. Arya Wiraraja gelem nyelametake Raden Wijaya saka kejaran Jayakatuwang lan gelem ngewangi nyusun strategi sarta mbuka alas tarik sing bakal dadi kraton Majapahit Kulon. Kanthi keprigelane uga, Arya Wiraraja banjur iso maringi nasihat marang Raden Wijaya kanggo manfaatke tentara Mongol sing lagi nyerang Jawa nalika kuwi. Dadi ceritane ing taun 1293, Kubilai Khan, Kaisar Mongol saka dinasti Yuan, ngirim tentara Geden sing cacahe udakara 20.000 nganti 30.000 menyang Jawa. Serangan iki dilakoni merga Mongol ora trima marang tumindake Kertanegara sing wis ngethok kupinge telik sandine Mongol sing dikirim menyang Singosari. Nanging wong-wong Mongol kuwi ora ngerti nek Kertanegara wis mati diserang dening Jayakatuwang. Sangisore bimbingane Arya Wiraraja, Raden Wijaya kasil ngejak tentara Mongol iki kanggo bebarengan nyerang Jayakatuwang lan banjur nundung tentara Mongol mulih menyang negarane sakwise kasil ngalahake Jayakatuwang. Nah, sadurunge iku mau kabeh kedadean, ing Sumenep Raden Wijaya nate duwe kesepakatan karo Arya Wiraraja. Yen kekarone mengko kasil mbangun kerajaan anyar sing luwih apik timbang sadurunge, mula kekuasaan lan wilayahe bakal diperang dadi 2 bagian. Lan saben-saben pihak bakal nampa bagian kuwi. Crita iki katulis ing Prasasti Kudadu lan Prajanjen Sumenep. Raden Wijaya ujar, "Bapa Wiraraja, ora sithik utange ingsun marang sira. Umpamane mengko iso kelakon maksud ingsun, engko bumi Jawa iki tak parone. Sira bakal amukti separo lan ingsun separo." Wiraraja banjur mangsuli, "Monggo kersa mawon, sak mangke nek pun dados ratu." Pungkasane kaya sing awake dhewe ngerteni, Majapahit sida ngadeg. Lan kaya sing wis disepakati, Arya Wiraraja oleh bagian Jawa Brangetan kanthi aran Lamajang Tigang Juru lan kanthi gelar Prabu Menak Koncar kaping pisanan. Daerah kekuasaane nyakup wilayah Madura, Lamajang, Panarukan lan Blambangan. Nek manut wilayah administratif saiki ya Madura plus daerah Tapal Kuda, Banyuwangi, Bondowoso, Jember, Lumajang, Pasuruan, Situbondo lan Probolinggo. Iki mengko dadi cikal bakal kraton Majapahit Wetan. Dene Raden Wijaya oleh kabeh tipak wilayah kerajaan Singosari kayata Malang, Pasuruan, Kediri, Mojokerto, Jombang lan sapiturute. Gelare Sri Maharaja Kertarajasa Jayawardana. Iki mengko bakal dadi wilayah Kedaton Majapahit Kulon sing pusate ana ing Trowulan Mojokerto. Nalika mulih ing Jawa, Arya Wiraraja dikawal ewonan rombongan punggawa saka Sumenep Madura menyang Lumajang, menyang Jawa, Sumajang lan sapiturute. Mula nganti saiki tlatah Tapal Kuda kuwi akeh wong sing basane basa Madura lan basa campuran. Saliyane ngurusi Lamajang Tigang Juru ing awitan ngadege Majapahit, Arya Wiraraja uga isih cawe-cawe dadi penasihat, dadi gurune Raden Wijaya sing wis duwe gelar Kertarajasa kuwi. Dadi kaya dene wakile. Dene putra-putrane Arya Wiraraja saka garwa sing beda-beda uga oleh jabatan strategis saka Sang Prabu Majapahit kuwi. Empu Nambi dadi Mahapatih Amangkabumi lan putra liyane sing asma Ranggalawe dadi Menteri Luar Negeri lan oleh wilayah ing Tuban. Dene adike sing asmane Lembusora ditugasake ing Daha, Kediri. Nanging minangka ahli strategi, Arya Wiraraja sadar yen ing tembe mburi kahanan sing ora dikarepke kuwi tetep wae bakal iso mecungul. Contone diserang dening peneruse Raden Wijaya ing tembe mburi utawa babagan liyane. Raden Wijaya menawa ya ora wani lan ora bakal ngaru-aru Lamajang Tigang Juru merga ewoh lan ngilingi jasane Arya Wiraraja sing wis nate nulungi dekne nalika dikejar-kejar pasukane Jayakatuwang. Nanging Arya Wiraraja ora iso mesthekake merga ing mburine Raden Wijaya uga ana kelompok sing duwe kekuatan gedhe sing sakwayah-wayah iso engkrek
Kanggo antisipasi, mula Arya Wiraraja nguwati pasukane lan bangun benteng ing sawijining tlatah. Negara Kertagama nyebut iki aran Arnon lan saiki mlebu ing tlatah desa sing jenenge Kutarenon ana ing Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Salah siji benteng sing dibangun Arya Wiraraja yaiku benteng sing tau tak parani iki. Situs iki diarani situs Mbiting ing endi ing basa Madura kuwi tegese beteng. Trah keturunane Arya Wiraraja banjur akeh sumebar ing tanah Jawa saka Cirebon, Surabaya nganti Bali. Salah sijine ya kuwi tokoh sing kawentar ing tanah Jawa yaiku Sunan Kalijaga sing minangka keturunan saka Trah Wengker. Wengker banjur Tuban. Sejarah iso wae mbaleni critane senajan ora persis. Lan mergo awake dhewe wis gelem sinau, mula sing awake dhewe jaluk ya kuwi sejarah sing apik-apik wae. Sejarah minangka pepesten utawa qadarullah sing wis ra iso diowahi. Dene kaya apa awake dhewe besok, kaya apa Indonesia besok kuwi minangka sunatullah utawa qada sing awake dhewe isih iso usahani. Ya kuwi kanthi ikhtiar, sabar, donga lan tawakal. Lan muga-muga Indonesia ing wektu sing cedhak iki nganti mengkone iso dadi negara sing gemah ripah loh jinawi, tata tentrem, kerta raharja. Muga-muga manfaat. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.